Bismillahirrahmanirrahim. Pasugatan wonten ing dalu menika kawi berkesan ngantos paripurna. Untuk komentasi secara langsung, live streaming secara langsung, tentunya bersama dengan MC Putih bagi aja. Terima kasih, semoga banyak yang subscribe, banyak yang mengontrol, dan juga banyak yang like atas rekomendasi dari bagian Bismillahirrahmanirrahim. Hatur rombongan ing kondo rahayu kadene solengan samya pinanggi. Masak mingis suratane roh. Dari Cebongan Kidul dan Rejo Mertoyuda dalam rangka ulang tahun kedua Muhammad Kaizil Al-Baihaqi dan tasyakuran Syifa Alifa Ramadhani Baihaqi kang putra putri saking Bapak Ari Baihaqi dan ibu kita, dengan bangga kami mempersembahkan Karim Indonesia. Supaya budaya lestari. Segong yang sitresna budaya Sugeng pinanggihan pambuka kanthi sesanti pucara rumeng bangsa hamong tumong haning luhuring budaya. Samsam kawula seni Karimba Indonesia tumut duduk duka lan ngrembagaken kabudayan Jawi kang adiluhur. Kaparengna kawula haminangkani donga panjenenganipun Bapak Ari Baihaqi kalian ibu kita dalam rangka tasyakuran ulang tahun ingkang angka kalih Muhammad Kaizil Al-Baihaqi kalian tasyakuran Syifa Alifa Ramadhani Baihaqi wonten ing tlatah Cebongan Kidul dan Rejo Mertoyudan Magelang. Lan kawula badhe atur pasugatan sani riasitar kang kairing irama panembrama pitutur ing pangajap mugi-mugi waktun dados tuntunan menggah menghibur setresna budaya ing kawedangan dalu punika. Lan sumangga kados pundi rumampahing pasugatan saking kawula menika kadherekaken kanthi sugeng amreksani ngantos paripurna. Karimba Indonesia, tunjukkan kesonamu.
Saudaraku, mari awali dengan senyuman dan jangan ada kesedihan. Kami tak ingin Anda tersenyum dalam kebohongan. Mari jalani dengan senang, karena menjalani dengan kebahagiaan dapat menarik rizki yang tak terduga. Bila teman pernah membuatmu kecewa, dan bila mantanmu pernah membuatmu merana, dan juga bila pasanganmu pernah membuatmu luka, yakinlah malam ini kami Sekar Rimba Indonesia datang dengan penuh membawa cinta. Ceritane wayang Jawi ing projongan lengkong dirojo rahwa noro jarane gawe geger nyolong sinto Anoman janjot tumandang ngaleng kowe wis dadi Kobong gede jroning Belajar dari kesalahan Rahwana, mencintai wanita yang belum bisa melupakan masa lalunya hanya akan membuat dirimu hancur dan terluka. cerita wayang Sama
Dur para putra dur pembagyo nyuwun ing para bapak sedaya panambahu pikir lan tenaga sirta bantu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring anugraha kita sesuai dumateng pangeran sageta nedapi kewajiban kena tahu Gusti pangeran engkang kasebat ing dalam Al-Quran Nabi Muhammad kang dados utusan tak utus dening pangeran Bukan elo dumata sing wayang wengi rasa nyo rasa kaya iku iki tenan apa yo ngono rata kono ora salah yen sliramu nagih janji mung tekomu kaya ora wingi-wingi aku bunga ning kepiye saiki aku wis entuk ganti wis ono sisianku sing kepucrone atiku saknane sliramu ninggalke aku aja bangsalane aku aja nesu karo aku wong tuaku wis kepancen endo mandu waktu aku wis kepancen ento mendung
ditampung ke ana engkani besok yen wis mati ditampung ke ana engkani kang neraka salawasi ora mesti kanggo sampun cekap kang dados kabar kawula kanggo sampun cekap kang dados kabar kawula bati yang tos ditake kami loyen lapan kuwon ing bakar sama kami loyen lapan kuwon ing bakar sama sedaya prokon sapa kudang sepi buka sari Kata-kata pembuka untuk malam hari ini. Sapa wong sing gelem rekoso bakal ana boyok sing kudu dipijetno. Tapi yakinlah di setiap adalah pasti ada sesuatu yang indah. Pesenku dadi awakmu dhewe ciptakno kebahagiaanmu dhewe, ora usah melu-melu standar omongan lan kisah hidup wong liya. Ora kabeh omah duweni pak kalian bu, kabeh omah duweni pawon, ning ora kabeh pawon duweni bumbon sing padha. Setunggal pantun kanggo wong wedok-wedok sing rung rabi. Esuk-esuk ngombene sekoteng, nek bengi gawe kopi. Golek bojo rasah sing ganteng, sing penting royal tur gemati. Kaya aku iki. Tak Terima ora? ora terima. Ruang ketimpang nitro terusan dulu.
menika saged buka.